Bangga lan Prasangka ditulis déning Jane Austen. Bangga lan Prasangka bab 11. Nalika para wanita padha ninggalake ruangan nedha bengi, Elizabeth langsung munggah nemoni Mbak Yune. Lan nalika weruh yen dheweke wis dijaga supaya ora kademen, dheweke banjur ngancani mlebu menyang ruang tamu. Ing kono Jane disambut déning loro kancane kanthi rasa bungah sing gedhe. Lan Elizabeth durung nate weruh dheweke dadi nyenengake kaya ing wektu sak jam sadurunge para priya mlebu. Kaprigelane ing obrolan pancen apik. Dheweke bisa nerangake sawijining acara kanthi rinci, nyeritakake crita kanthi lucu, lan guyu kanthi semangat marang kenalane. Nanging nalika para priya mlebu, Jane ora maneh dadi pusat perhatian. Mripate Mbakyu Bingley langsung ngarah marang Darcy, lan dheweke wis duwe bahan omongan sadurunge dheweke tekan cedhak. Darcy langsung nyedhaki Mbakyu Bennet kanthi ucapan slamet sing sopan. Pak Hurst uga mung mbungkuk setitik lan kandha yen dheweke seneng. Nanging salam sing kebak perhatian lan rasa bungah mung saka Bingley. Dheweke kebak perhatian lan kabungahan. Setengah jam pisanan digunakake kanggo nambah geni supaya Jane ora kademen amarga pindah ruangan. Lan miturut panyuwunane, Jane pindah menyang sisi liyane saka perapian supaya luwih adoh saka lawang. Banjur dheweke lungguh jejere lan meh ora ngomong karo wong liya. Elizabeth sing lagi njait ing pojok liya ndeleng kabeh kuwi kanthi bungah. Sakwise ngombe teh, Pak Hurst ngilingake adhine supaya nyiapake meja kartu. Nanging ora ana sing nanggapi. Dheweke wis ngerti yen Pak Darcy ora kepengin main kartu lan ora suwe panjaluke uga ditolak. Dheweke njamin yen ora ana sing ngarep main lan menenge kabeh wong kaya mbuktekake kuwi. Mula Pak Hurst ora duwe kegiatan liyane kejaba nggletak ing kursi lan turu. Darcy njupuk buku. Mbakyu Bingley uga padha. Lan Bu Hurst sing luwih sibuk dolanan gelang lan cincine kadang melu obrolan sadulure karo Mbakyu Bennet. Perhatian Mbakyu Bingley ora mung marang bukune, nanging luwih akeh marang Darcy sing lagi maca. Dheweke bola-bali takon utawa ndeleng buku sing lagi diwaca. Nanging dheweke ora bisa nggawe Darcy melu obrolan. Dheweke mung mangsuli cekak lan terus maca. Pungkasane amarga wis kesel pura-pura seneng karo bukune sing dipilih mung amarga iku jilid kapindho saka buku sing diwaca Darcy, dheweke angop lan kandha. Sepiro nyenengake nglampahi wengi kaya iki. Sakjane, ora ana sing luwih nyenengake tinimbang maca. Wong luwih cepet bosen karo apa wae tinimbang karo buku. Yen aku duwe omah apik, aku mesti bakal sedih yen ora duweni perpustakaan sing apik. Ora ana sing mangsuli. Dheweke banjur nguap maneh, nyelakake bukune, lan ndeleng saubenge kanggo golek hiburan liyane. Lan nalika krungu sadulure nyebut babagan pesta marang Mbakyu Bennet, dheweke langsung noleh lan kandha. Ngomong-ngomong Charles, apa panjenengan tenan arep nganakake pesta dansa ing Netherfield? Aku nyaranake sadurunge mutusake, panjenengan kudu nimbang keinginan wong-wong sing ana nang kene. Amarga aku yakin ana sing nganggep pesta kuwi luwih dadi siksaan ketimbang kasenengan. Yen maksudmu Darcy, ujare sedulure, dheweke bisa wae turu yen pengin sadurunge pesta diwiwiti. Nanging, kanggo pesta kuwi wis dadi keputusan. Lan yen Nicole wis nggawe sup putih sing cukup, aku bakal langsung nyebar undangan. Aku mesti luwih seneng pesta dansa, wangsulane. Yen dianakake kanthi cara sing beda. Nanging cara sing umum kuwi pancen mboseni banget. Mestine bakal luwih masuk akal yen obrolan dadi kegiatan utama tinimbang nari. Luwih masuk akal Caroline, mesti wae, nanging ora bakal katon kaya pesta dansa maneh. Mbakyu Bingley ora mangsuli, lan ora suwe banjur tangi lan mlaku-mlaku ing ruangan. Wujud awake apik lan langkahe alus, nanging Darcy sing dadi tujuan kabeh kuwi tetep wae maca serius. Amarga wis rada putus asa, dheweke mutusake nyoba maneh. Banjur noleh marang Elizabeth lan kandha. Mbakyu Elizabeth, ayo kula ajak panjenengan mlaku-mlaku ngubengi ruangan kaya aku. Iki seger banget sakwise lungguh suwe. Elizabeth kaget, nanging langsung setuju. Mbakyu Bingley uga kasil karo tujuan sejatine saka ajakane. Pak Darcy ndeleng dheweke. Dheweke uga kaget karo perhatian sing ora biasa kuwi, lan tanpa sadar nutup bukune. Dheweke banjur diajak melu nanging nolak, lan kandha yen dheweke mung bisa mbayangake ana loro sebab kenapa dheweke mlaku-mlaku bareng. Lan yen dheweke melu, bakal ngganggu salah siji saka sebab kuwi. Apa maksude? Mbak Bingley kepingin banget ngerti, banjur takon marang Elizabeth apa dheweke ngerti. Ora ngerti babar pisan wangsulane, nanging yakin wae
dheweke mung arep nyindir kita, lan cara sing paling apik kanggo gawe dheweke gagal yaiku ora takon apa-apa. Nanging Mbak Yu Bingley ora bisa nahan diri lan terus njaluk penjelasan. Aku ora keberatan nerangake, ujare Darcy nalika diwenehi kesempatan. Panjenengan mlaku-mlaku bareng kuwi amarga salah siji saka loro sebab. Apa panjenengan lagi akrab lan duwe rahasia kanggo dirembug, utawa panjenengan ngerti yen wujud awak panjenengan katon luwih apik nalika mlaku. Yen sebabe sing pertama, aku bakal dadi gangguan. Lan yen sebabe sing kapindho, aku luwih bisa ngagumi panjenengan nalika aku lungguh ing cedhak geni. Ah, keterlaluan, bengoke Mbak Yu Bingley. Aku durung nate krungu omongan sing kaya ngono. Kepiye carane kita ngukum dheweke? Gampang wae, yen panjenengan gelem, ujare Elizabeth. Kita bisa saling nggodha lan ngukum siji lan sijine. Ganggu dheweke, guyu marang dheweke, amarga panjenengan wis akrab, mesti ngerti carane. Nanging sumpah aku ora ngerti. Aku njamin keakraban kuwi durung ngajari aku. Nggodha wong sing watake tenang lan pikirane stabil. Ora, aku rumangsa dheweke ora bakal gampang kena. Lan babagan guyu, kita ora bakal nggawe awake dheweke katon lucu kanthi guyu tanpa sebab. Pak Darcy bisa wae mengguyu dhewe. Pak Darcy ora kanggo diguyu, ujare Elizabeth. Kuwi kauntungan sing ora umum. Lan muga-muga tetep kaya ngono, amarga aku bakal rugi yen duweni kanca sing kaya ngono akeh banget. Aku seneng banget guyu. Mbak Yu Bingley, ujare dheweke. Aku menehi pujian wis kakean. Wong sing paling wicaksana lan paling becik, ya malah tumindake sing paling becik. Bisa wae dadi bahan guyunan yen ketemu wong sing tujuan uripe mung guyu. Pancen, wangsulane Elizabeth. Ana wong kaya ngono. Nanging aku ngarep aku ora klebu. Aku ora nate guyu perkara sing wicaksana utawa becik. Kebodohan, konyole, sifat aneh lan ora konsisten kuwi sing gawe aku seneng lan aku guyu yen nemoni. Nanging mesine kuwi dudu sifat panjenengan. Mbok menawa ora ana wong sing bebas saka kuwi, nanging aku wis suwi ngupaya supaya ora nduweni kekurangan sing bisa nggawe wong sing pinter dadi bahan guyonan. Kaya kesombongan lan kebanggaan. Iya, kesombongan kuwi pancen kekurangan, nanging bangga yen ana keunggulan pikiran sing nyata, bangga kuwi bakal tetep dikendhaleni kanthi becik. Elizabeth banjur noleh kanggo ndelikake esem. Panjenengan wis rampung mriksa Pak Darcy mestine, ujare Mbak Yu Bingley. Lan apa asile? Aku wis yakin banget yen Pak Darcy ora nduweni kekurangan. Dheweke dhewe ngakoni tanpa ndelik. Ora, ujare Darcy. Aku ora nate ngaku kaya ngono. Aku nduweni kekurangan akeh. Nanging muga-muga ora ing babagan akal. Bab watakku, aku ora wani jamin. Kayane kurang bisa ngalah. Mesti kurang kanggo kepentingan umum. Aku ora gampang lali kebodohan dan kesalahan wong liya, uga kesalahan marang aku. Rasa perasaanku ora gampang owah amarga pengaruh njaba. Watakku mbok menawa diarani gampang nesu lan dendam. Yen aku wis kelangan rasa percaya, bakal ilang selawase. Kuwi pancen kekurangan, ujare Elizabeth. Dendam sing ora bisa diilangake kuwi cacat ing watak. Nanging panjenengan milih kekurangan sing apik. Aku malah ora iso ngguyu. Panjenengan aman saka aku. Aku percaya, ujare dheweke. Yen saben watak nduweni kecenderungan marang ala tertamtu, cacat alami sing ora iso diilangi sanajan karo pendidikan sing apik. Lan cacat panjenengan yaiku gampang ora seneng marang wong kabeh. Lan panjenengan wangsulane karo mesem, seneng salah paham marang wong liya kanthi sengaja. Ayo padha ngrungokake musik wae, jare Mbak Yu Bingley sing wis bosen karo obrolan sing ora melu dheweke. Luisa, kowe ora keberatan yen aku ngunggah Pak Hurst ta? Adine ora nolak babar pisan, lan piano banjur dibuka. Lan Darcy sakwise mikir sedhela malah ora keberatan. Dheweke wiwit rumangsa yen menehi perhatian kakehan marang Elizabeth bisa dadi bebaya.